Bapak Ibu saha para sedherek sugeng enjing pinanggih malih kaliyan kanggo Bapak muji wonten ing program Dahar Enjing sampun dangu sanget kawula wonten pinanggih kalih panjenengan kanthi lelimbang sabda Gusti kanthi basa Jawi. Monggo kita buka mawi sembahyang. Injil Ramoso yang putra tunggal suci. Amin. Allah ingkang maha tresna kanggo ngaturaken puji syukur sedaya berkat dalem berkat keselamatan ingkang sampun kepareng kawula tapi kawula badhe midhangetaken sabda Gusti kesah Gusti paring berkah suatu dalem dados kegiatan kanthi gesang kawula lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Gusti manunggal kaliyan Gusti pedihan Injil suci anggitanipun Santo Markus. Pinuhun Gusti. Markus bab 8 ayat 11 dumugi 13. Wong Parisi padha teka lan banjur padha bebantahan karo panjenenganing lan kanggo nyoba padha nyuwun pratandha saka ing langit. Gusti ngesah ing dalem batos sarta ngendika, turunaning bangsa sing saiki iki nyuwun pratandha. Pranyata pituturku turunaning bangsa sing saiki iki ora bakal diparingi pratandha. Gusti nilar wong-wong mau nitih baita lan nuju sabrang pesisir mekataken sabda Gusti. Sembah nuwun kunjing Gusti. Bapak Ibu saha para sedherek, sabda Gusti ing injil menika saged kawula renungaken bilih kangge nampi Gusti kita kedah muga manah. Muga manah kita dumateng rawuh dalam Gusti. Kados pundi anggenipun kita muga manah nggih sarana sembahyang. Saged ugi sarana laku priatos. Ing wekdal menika utawi enjing kita badhe lumebet ing mangsa Prapaskah. Poso mangsa poso saha sesirit. Menika dados upaya kita anggenipun langkung celak kaliyan Gusti. Menawi kita mboten buka manah dumateng rawuh Gusti, Gusti badhe ninggal gesang kita. Kita mboten badhe nampi berkat. Bapak Ibu saha para sedherek, mugi kita tansah muga manah dumateng rawuh dalem wiyar suci supados tansah nuntun gesang kita sami. Tansah dados setunggal kaliyan Gusti. Kanthi dados setunggal kaliyan Gusti, kita badhe dipun slametaken. Mugi linuhurna Allah yang Sang Putra Tunggal Suci kados ing bapa sak menika sarta ing sak lami-lamipun pinuju asma dalam Yesus Ibu Maria dan Sang Yesus sak menika sarta lami. Kunjang Ramoso yang Putra Tunggal Suci. Amin. Bapak Ibu saha para sedherek, matur nuwun kita sampun sareng-sareng nampi sabda dalem Gusti wonten ing program Dahar Enjing sugeng makarya berkah dalem